Sasat kadidene kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu manah kula dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel menika boten panglim sinuwun Ndarawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya jagat aisaning Bathara wayah Bathara jagat Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha prataku tansah pinanganing kawidadan miring sambikala adoh saka Rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ngabdipun Semar Badranaya sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den jagat wasaning Bathara wayah Bathara jagat padhek Indra Jaladewaku. Yo Kakang Semar wis tak tampa gawe bombong penggaling sun ora liwat salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayandaka. Nggih kula pundi nggo jimat paribeh Dayanana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah kula nuwun sewu jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kaliyan wonten Praja Ndarawati menapa dene Praja Mandura sak wontenipun nggih Ndara. Iya Kakang Semar malah katon kepengak nggon kusuwan ngersaning Kakang Nayandaka. Yo Semar kaya surah kurang prawiga prataning Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Nayandaka. Nuwun sewu Koko Prabu sarwa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegantana krami kunjuk sandal padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yai sampun tampi akadya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati asung pasganipun maduka Kyai Prabu namung kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Kyai Prabu kadang kula ing Amarta kula pundi cundhaka panglingga murda amawah kono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula nggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Ndarawati. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yai tansah pinanganing kawidadan liring sambikala sawanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung parenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Kyai Prabu kadang kula Kyai Prabu Darmakusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urung meketing Werdaya saestu ndadosaken cahya cahya daging ngerah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu. Yai sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Mandura. Kresna kakangku aku ngaturake sembah kulatura Kresna kakangku sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku aku ngaturke sembah Werkudara iki. Yo Dimas aja lara pangrasaning Siadi lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa Dimas Werkudara. Iya dasarmu apa pancen Werkudara duwe kelumputan apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndarawati. Aja kaduk ati kajuran penampa Yai Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang nanging wong sak jagat iki wis padha prisa ora ana ingkang kuwat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja to jamak lumaring titah swantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dene iki kadingaren temen Sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang lak malah mbilaeni.
Mula jangan kaya ngapa ping tumanduk lawan pun Kakang mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kelawan bocah nom. Pangestuning pun Kakang tampanana Werkudara ora sudi. Ora sudi nampa sembah pangestuning Kresna. Ora gelem nampa sembah bocah nom tangih lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembah Werkudara, aja mangestuni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe ora gelem nampa sembah Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestuning Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun Kakang, ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang. Sembah Werkudara tak tampa pangestuning pun Kakang tampanana. Lha nek ngono kapan-kapan tak jumpuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Pangestu ora bosok, pangestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembah Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis iku ora dadi berdodi. Wis tampanan sembah Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok persikomu apa Kresna? Koko Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa wonten jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werdawa sak trepe. Kuwi jeneng to nggone tata krama lan nggone kanggo. Ngaten ya. Wis tampanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin pangestunipun Kakang tampanana tak tampa lahir batin wis rampung. Lah iya boleh kakangmu aku ngaturake sembahku katur boleh kakangmu aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu, nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Wakarasana kuwi jenengku kabeh. Mongko sing jeneng Bule iki sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sak gondon? Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturi sembah. Ngono wae apik kok. Bula-bule. Monggo kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gathahing Baladewa ki bule. Werkudara, nggih. Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Koko Prabu to. Mbok yo aja disebut Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Koko Prabu Wakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik. Lah kok bule? Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen Siadi muni bule ngono kuwi, tegese Siadi iki pirang-pirang Koko Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Koko Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule, dalu tulung balenono ping 1000 wungkas. Kene leren ora kuno bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora sagu diundang bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning luputno karo sing gawe jagat, luputno karo sing nitah sarta sing nitahake kuwi kena apa kowe digawe bule. Ngerti wong urip ning alam padang kuwi bungah susah bejo cilaka sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip, kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang tampanana. Yo, ndak gegem dadekake jimat prayogane pun lenggah bule kakangku. Kula baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu, Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Dwarawati kaliyan sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna
wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karangga Dempel monggo Den kula kanthi manjing saklebeting bale wisma pepanggihan catur mitra kalawan ingkang abdipun Semar Kakang Semar kula wonten dawuh ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jaga negara Ngamarta tumuli nalika semana aku antuk pelaporan ing sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karangga Dempel Narata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake lawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuh Kyai Nayantaka apa to sababe dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karangga Dempel Kakang Semar aku ngadhong dawuh timbaning Kakang Nayantaka blegegek sadulita nuwun sewu lho Den wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karangga Dempel niki nek nganti kapireng dening priyagum sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur kula menika namung pana kawon kok rawuhan ndara-ndara kula Pandhawa sinengga kula menika wong aleman ning nuwun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karangga Dempel niku ya ora ning sampun Sabtu ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karangga Dempel lah menawi Ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karangga Dempel kula tak crita kula mboten ajeng nambahi kula ora arep ngelongi napa sing dumadi jujur lahir lan batin kula nek iso lati kalih atine Semar Makarti dadi siji yo Kyai Semar aku percaya marang Kakang Nayantaka nggih syukur naingaken Den mugi andadosna ing kawuningan Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karangga Dempel sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh Semar niku ning batur kula sago ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula sagah nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karangga Dempel sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning jin sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa iya nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Punta Dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal iya bener Kyai Semar kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae saya sentosa saya kondang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara ingkang sami mapan wonten ing Karangpradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Paredèn menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken
Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Ya lahir ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika Sinuwun Darawati. Semar ya dadi pamomong. Ning pengayom kali pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah, mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning Ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babagan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Dumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti, tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepunden. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora sah disoki brana picis, ora sah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono ya Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa, ning mang dukani Semar. Mergo napa sing dipitung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara, wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, wonten timbangan dawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken bagem Paduka Yayi Prabu dene Paduka mboten anjawel dhateng Raka ing Darawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, keparang sak mangke ing Raka ing Darawati mboten badhe kantun midha mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Semantara ingkang Raka mandur sareng kula midhangan sabdanipun Kyai Naya Ndaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedya mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babagan perkara Probaya nanging menapa kemawon ingkang dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta, nanging pangraos kula lan para Pandhawa nika bebasan boten saged diingkang sarita. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemanggih para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mengenteni sabdaning Kyai Naya Ndaka. Mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Mangke riyen den ampun kesusu kudu dipitung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pangandikanipun para pinter, pangandikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge pengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel.
menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumandhing, Bara. Blekek-kekuk sadulita mel. Ora kanthi kanyono-nyono, lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendopo padukuhan. Mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nawa gareng dalem, Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Oh cah edan ora. Bagong iki gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turune ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan to piagung ki kaya rasane iki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke mung bangsa lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu duwe lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten iki. Timbali mawon Pak pidatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra sabrang. Sinuwun. Sampun dinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Koro. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sebab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendra Suwarapati. Prabu Gendra Suwarapati. Yo pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrepeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasane para kawu akeh kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal, mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalendra nitik kelawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi biyayine?
Sinuwun Puntadewa kok mripate ombone ra jamak-jamak. Bagong wak keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ben ada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Darawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah ora kowe iki Semar iki madhep dukun apa piye? Kok madhep dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karangkadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep tegak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya Dara kekalangan, muluk dhuwure ra jamak-jamak. Nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe batang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan to. Wis ketok kok sampean niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku wis apal mesti watake angkara budine Candala. Nuwun sewu. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karangkadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasan Yogyakarta jenenge Prataku ning Karangkadempel sing ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti ya? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk, negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk loro sore mati, sore loro esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggo ngrawake para Brahmana winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning raja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kula ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Raja Mala abebantal Bata Sarimbat. Nalika semana kowe entuk sasmitaning dewa, negaraku iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kempuk tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karangkadempel. Mula kang saka kuwi Semar. Bapakku ana ing Karangkadempel iki, aku njaluk liraning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketamung telung gedhe pitita. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo. Men kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak rasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranono titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak jawisake. Kowe ngerti ora?
Prabu Gendroswara-pati kuwi wong sugih mblegedu ratu ingkang bandhaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandhaku kowe kondo. Omahmu iki dimbroke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane jaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki napa iki ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omah Petro isih apik, omahku wis dose. Kula balik digrobyak Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awake kene nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan ora. Sondo, anakmu piro? Tak yasake. Yen kowe butuh ijo duit, kowe njaluk ijo duit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kon ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyo. Yen kowe njaluk ijo apa wae mesti bakal tak pinanggani. Kowe njaluk ijo apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyo. Ning yen ora gelem tak boyo marang negara ing Pagaralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegeblut. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana Karang Kajembel. Tak entengake patiku nang Karang Kajembel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendroswara-pati rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem ojo lakon dosa. Bumi angus Karang Kajembel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi betah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak rudo paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing mung tok peng-penge mung gareng karo Petro. Endi donge wangi kowe? Demeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok mung do meneng wae. Dene sing tok tuwa kowe sarung mung Petro wae. Gareng tok tuwa kowe precis mung gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar ki men Mas Bagong. Kowe meneng aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ora dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kajembel, arep gawe bucek kan banyu bening Karang Kajembel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo kowe wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Wah, dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omongan karo kowe. Iki kok ora omongan ratu iki, ra ini biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroswara. Iki sapa iki matane gedhe jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung wis ngonake matane. Lah kok yang ngene aku matamu.
kowe seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngopo kowe ki? Wah, malah aku bareng diseni. Meneng. Ora ana sing ngodo cuma iki jaba aku. Kok ora bumriyo sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngoten iki kaya wong kang supan. Kowe wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang dimuki omah kok serius. Aku ki ora blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek nang tak iming-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok ning kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, anjen setan lan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong milih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngene ngono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, mung sampean durung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak dikdaya-dikdayane wong isih ana sing luwih dikdaya, mung sampean durung ditempokke karo wong sing luwih dikdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep maksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen utuh-utuh. Di dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manik Maya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dinutogo kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan ya Pak? Iya. Wah, ngleleng aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan jroning kayangan Pak rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaran. Karang Kawidodaran tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar karo Rudha Paripeksa. Kowe arep Rudha Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing wedani apamu? Wah, dalah. Wah, aku ya dalah. Edian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggep aku wis kok batreno piye. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kanthi gayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wih, lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari bala dewa. Iblis ada kuku karo Kok Prabu Muni kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi
disumbari. Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, Non, wong mau muni tenan to? mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ana ora ngono, sapa sing arep mungso? Lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mulai kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Wis ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digoleki musuh karo Bagong. Ha iso. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok mung tengok-tengok. Wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono kok ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho, wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kaliyan kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plakapi dorong boten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku gimana? Aku ki ngomong apa-apa ya dadi percaya. Monggo aku kerep ngapusi ya, Tru. Heeh. Kok iso gampang dadi percaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, Sapa aku ora ngapa-ngapa? Ah sing nyeret sapa? warak tenan to malah Ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Dara ngerti Dara? opo? Sampeyan nilino nek Semar diboyong teng Paguralun. Ora. Nek ora nilino ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ra kowe. Oh, iki kowe mengono wae dadi percaya Ndara Janaka. Opo Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Yang mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, Aku ora trimo. nek ora trimo sampeyan ku bisa mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Ah, kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Akar tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Karo ratu kok cah pinter. Lah, ngopo? Kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah, ndoro dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Paguralun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura nggih. Kedah tanggung jawab yo, tak tanggung aja kuwatir. Yen musuh ratu kaya ngono ae mbok rangkep lengo ora bakal tak pinggal unjak. Yen ngono gandeng aku dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu ae tak tututane Koko Prabu ing atos-atos yo Werkudara. Nggih. Melu aku yo ayo tak derekke baru kakangku njaluk pamitku Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapenak kapingin to. Wis Bagong kuwi aja omongan. Ora kuwi iki Bagong kok ning kene iki ngopo iki? Lukel. Iya Bagong Sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki.
terus aku nang kene. Kowe ngapa to, Mir? Gus. Arep moncar sithik wae ra entuk. Ki Nalindra lho kok ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madurana Pras. Nggih. Tepung-tepung wae lah ketua Dharma Wanita. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Yo Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora bain-bain. Kakang Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting. Wisma iya Kakang Semar ayu tak dherekake. Petruk nom-noman karang kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahe lawan bendaramu nggih Pak ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan Lila Semar arsa nilaraken pendapi karang kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata ngamarta eling-eling Nalindra ingkang wicaksana lair trusing batin katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Nata Prabu Puntadewa